Lani. Set. Aduh dong. Suara baye-bayean. Batabet, batu mau bat tinggi batikus, piajine. Bengi-bengi ana pawongan elek, dedeke gur cendheki beli. Aki muni sapa jenengmu ki sana? Gah rusuh kok. Ketopraan. Ketopraan ya ketopraan, wayang ya wayang. Kok terus Cendhek kuwi lho gak kaya kancane kuwi lak jenenge cendheki beli. cendek ipel-ipel ngene wis lho. Ora usah mbok tambah-tambahi. Aku mau piye? We mau ipel-ipel tambah meneh kok. Ipel loro tok ae lho, ipel-ipel ngono lho. Dadi salah. Ya salah. Ana pawongan cendek sak ipel-ipel. Nah, ngono tok. Oh, rasa ditambah-tambahi. Sing muni lambeku ya sak-sakku. Ya wis yen ngono. Masaku. Oh, lambe-lambe sumur. Age muni sapa jenengmu ki sana? Ireng lakangmu. Lakangmu dhewe. Kowe ki yo goblok. Kuwi jenenge Werkudara ki jlitheng kakangku ngono nyuk. Iki piye? Kok ireng lakangmu ngono ki piye? La ulu. Baleni. Jlitheng kakangku. Jenengmu sapa? Werkudiri. Gak arep wayang. Werkudara gede dhuwur. Werkudara ki gede dhuwur. Lagi cilik dadi. Lah dadi. kowe ki mau ari-arine. Ya Werkudiri lah. Werkudiri. Wes rasa toprak-toprak rasa wayang. Apik lho ketoprakan to. Aku dadi kleting kuning. Aku Kowe dadi yuyu mekangkang. yuyu kangkang. Oh, salah. Kleting kuning. Heeh. Yuyu mekangkang kuwi engko nyebrangne kleting kuning mbrono to? Kan aku numpak ning dhuwurmu. Heeh. Ngono kuwi ya praktekne yo. Kah, Lho kok gah? engko mbok uyoi. Kah. Ora. Ya kowe aja madhep mengarep. Kowe murep ngono tak tumpaki, ya ta? Ya. Mah, anu wakil Pak Komari. Aku ora menguasai ya. Ora menguasai ya ngene iki. Mawe nantang duwi. Sing nantang sapa aku ora nantang kok. Aku yo gur gagas. Wih. Unceki nantang duwi apa ngerti duwi iki rondo anyaran yo. Lah kuwi apa rondo kuwi? Rondo. Bocah iki Wis pegatan karo sing ngendang kuwi. oh wis to? Wis. Kok ya ora omong-omong. Ora. Lah kowe arep ngopo? Ya ngerti tak uruni 300. Oke, dian. Wilujeng dalu Bapak, pepanggihan kalian dalam sak kadang lumatar campur sari Ananda Music. Udah ya. Ukur nesu ta cahe. Mbok ben. Paring lelipur pelohipun barang. Lah barang. Oh iya. Bawa. Bayo. Bawa nggih, Pak? Tancake cah cilik. Sik bawa dipirsani wong akeh. Dipirsani wong kathah kuwi dandan kuwi kudu sing becik. Kudu sing apik, sing luwih ganteng. Nyambut nggih, Pak? Lah iki ya wis glo, wis kelambenan, sepatonan, ya wis blangkonan lho. Iki kaya kurang piye meneh. Jamak lumrah angger ngono kuwi kan dedeke gedhe dhuwur. Gandeng awakmu gur setunggal rene sayang tak dandani.
edan. Aku ngerti ora mangkat aku. Gilani kocak. Ayo. Eh. Ya ampun. Iki anake wong lho ya. Lah kok malah kok Es. Gantenge anakku ya Allah. Sayang, sorry rung tak iseni susu. Sik tak pereske sik ya, Nang. iki jane iki kek nggone sapa sing nggawa iki mau ki lho. Mosok iki cawete duwi iki. Astagfirullah. Mimi cucu, Nang Ning. Joget sik sayang, Nang Ning. Iki teh susu iki lho. Oh iya, Teh. cucune mbok gak metu. Nggih, Bu. Ah, piye le? Mboten apa-apa kok. Apa cah bagus? Mboten, Bu. Piye sayang? Ampun, rekosone wong golek pangan. Anakku mesakne. Iki kan ditonton bojoku nek ngomah ndak kaya ngopo. Sakne ger nggih. Alah. Alah, anakku ngapa ya le ya? Mimi le, Mimi. Pintere, bagus e. Sik le. Sik. Oh, Mimi meneh. Aja dibanting. Kamu banting. Gak aku. Ora bayek-bayekan. Kowe gilani kok. Lah kok iso gilani? Lah mbok mamah kan mbok dublake to. Bayi ki nang ndi-ndi ngono kuwi. Di mamah mbok sik dublak nanake. Lah iki bayu utune nyerangah ho. Ke didublake. Ora gagas. Anjerang harep ora karepmu. Wong kowe anakku kok Pak Komari nyuwun pangayoman, Pak. Gak gilani kowe. Aduh, Dok. Wis ora bayek-bayekan. Gilani Kak. ora. Mimi Asi, kowe. Wah, kowe iki piye malah Mimi Asi? Ajeng dimiki jenengan apa piye? Mah. Bayi ki nang ndi-ndi ngono kuwi lho, sayang. Iya ning iki bayi nuntune nyerangah. Aja mbok mak mbok Oh ya Kak, anu gak nggo maem ya kene. Wah, Bos. Karbo kapake teh. Astagfirullah. Wis Mimi, wis maem. Menang gak bobok ya, nggih. Bobok. Lho. Lorek ngopol. Wah. Diganteni sik. Mosok, Kak. Kowe arep penasaran tenan kowe. Kek arep ngerogoh tenan to kowe. Ora lho. Lah wong tak sempake metruk ngono aku ya arep deloke. Ora wis. Wis go pepes wis. Ah, ning kene wae bawane ning kene. Kami gilanen aku malah. Meriting aku.
Ayo, aja dilaser le. Engko malah anu, gak iso nginget iki engko. Iso. Engko picek engko. Tak apa wah. Apa kabar aku? Bu, monggo lho nek ajeng ngemiki. Mumpung gratis. Ayo muni ndang. Lah aku ngene iki swara cilik gak iso lho aku. Aku ngelaok matur nuwun nggih, Pak. Dijaluk neh. Pelok barang. Pelok barang. Ya cek ya muni ya. Gegarane wong akrami Bajine tutu pinter bondo tuturupa mimik sek. Enake. Among ati pawi kecek dilatih nek ngemut iki apa wae Aja ngono kuwi. bablasane iki lho Mosok buar bomot piye? bablasane iki lho Luput aku mau muni ku apa emot. lha iki lho Hmm. lho ngemut Oh ya. Nek kuwi encen kudu dimut. lah iya Rai rek dudah heram. Bayo. Kahanane kok peteng dedet terus ta yo. Mbok dikeki mamang buat terus kan ketok melenos. Apane? Limang wate kuwi lho. Gak apa-apa tak petengi sik oke. Luput pisan. Urek kemakimen. Lah ngopo? Nek jigang barangi. Ya apa nyantai karo bawa kono kae penake jigang ngene iki. Lah. Get tanganku sikil kuwi ra tekan-tekan. Arep nglaras ngono. Kena pisan yen gampang luwe gampang Ngerti ra? Ora Sing kono-kono ke nganti do metu lho. Lah Tinggal dereng, Pak. Bah aku ngene ngarep dhewe lho. Ketinggal dereng Pak, dereng. Aku apa menungso katon nyatura to iki. Kebae nek ngarep dhewe. Lah yo kan yo mesakne. Ya wis. Kok mesake piye? Yen ketok. Bu. Bu Piye le? Pake matine kapan? Wola. Lah piye to le? Nek mati piye, Pak e? Oh iya ora piye-piye engko mboke goleke jodoh meneh. Oh, ngono. Pintere Lah anake. kate Bang Pake kae ra ngupeni. Kayak karo ibu galake ra ukur lho. Ngono-ngono ki ya pakmu lho, Le. Lah iya, Pak ora ngopeni apa. Oh, dadi kowe mah ndek Pak ae. Mah, Oh, kowe nyun dijolne. Dijolke. Ha, kowe milih Le, glo, Pak akeh banget iki milih ndi? manut ibu wae ya. Manut aku. Heeh, aku manut ibu kok. Aku arep golek sing setugel gak nemu Le. Lah moco yo anake setugel Pake terus golek setugel. Lah sirku ya ngono kuwi. Jangan pengen, Pak. Pak pengen itu. Mbak Kakung lho, sarungan karo mingsat-mingset lho. Sing kebrungsung kok Mbah Kakung ya malan. Lah iya toh. Kene wis biasa. Biasa mawon. Ya apa Dik? Lho. Mangsane. Iki bobote ya 70 lho Pak kaya ngene iki.
Ha iki kok kari Hanung. Nek ora ditambah lak ya Sepira. percuma. Bu, Pak, pun ketinggal, Pak. Dereng piye to kuwi? Ya wis, pokoke sewengi utuh gendongan terus ae kok. Ndang, muni Ora ale. ketok kok. Muni. Ya. Yen angel ke Hei, delokan buri kuwi. Lho, dong nglumpuk. Kuwi tukang apa? Aku Tukang parkir. banting iki Rizan. Wah, Aku apa dandang apa piye? aja Gak terus kejem-kejem. dibanting ngepecah kok. Lah iya mesakne. Pipis to le. Boten. Oh. Tan kenoti nombas harto Kuwi tak benakne. santai tak benake dhewe lho. Oh, Wis, ayo langgane. kosek Wis to. kaya Superman lho aku. Ayo Superman kan cawete ning jaba. Nah, bagus ya Allah, ya Allah. Sesok gawa sing ndol-ndol. Sinden mentir. Neng. Aku ora arep nyanyi kuwi ngerti ra? Bocah ki sing nurut karo ibu. Oh, nggih, Bu. Mun ora nurut ndak ra tak mii. Nggih, Bu, nggih, Bu. Mah pahit. Aku mau ngerti nek nderek Hanung MC-ne lak panjenengane. Lah karemenamu ki lak ya sempake Bima karo ketune to. Oh, iki ngene anakmu. Heeh. Tak kira ngene bojone Hanung Oh, gak. karo anake. Gak. Le, apik ya Le ya. Matur ibu kon mundukne dolanan ngene iki. Reneng. Oh, gak enek. Ya iki go mantuk ya. Ngawur. Go mantuk mbokku piye? Oh, mboke, padahal bojone Pak mluntuh, Pak. Wayu gedhe dhuwur, Pak. Ya Kula niki alhamdulillah. ya gumun, dhisiki piye nyawange uncek ya ngono. Yo ora kok ngono, Lah piye Mbak. ngono Kok kuwi? jenenge kae lho, bojo kae cirine wong wanita salehah kaya bojoku. Lire piye lire? Lah ngopeni anak terane ayah, pengen mlebu swarga iki kaya bojoku kae. Oh.
Lah aku krungu jarene anu mulang PAUD ning omah. PAUD. Bojomu kuwi lho. PAUD wong telu cili-cili kok. Lah sapa kuwi? Aku karo anakku loro. Oh lah iya. Jare guru-guru PAUD. Ora. Oh gak. Buka. Oh. Lah ya kuwi piye kok tesan? Ya wis ngono kae. Ya alhamdulillah. Oh lah iya. Sabar ya. Aku ya gur krungu para pinisepuh kang ngendika, jare wong yang ngersetugel ki umure ora dawa. Sing ngomong sapa? Wong-wong kuwi ae. Wah, kabeh iki ora ngerteni patine kapan kok. Awake dhewe bengi iki polah ngene, sesuk kek ya ora ngerti lho. Lah iya. Oh, terus kowe ngomongin wong cendhek iki patine cepet. Jarene ya ngono. Ya ora kok, mesti, ora mesti. Wong mati ku ora mandang ki umure ki nom tuwek gedhe Ngono cilik. ya. Sawayah-wayah. Ya muga-muga Dadi kudu awet ya. hati-hati. Yen aku ketok ya diwet-wet. Oh lah iya muga-muga wae. Yo barang elek wis produk ngene iki sereneng kok. Dadi gua ambon-ambon donya sik lho. Besok muga-muga wis kabeh ning swarga ya. Amin. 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 Wah, apik banget iki. Wih. Nganti kaya anu. Kae lho sepakmu apik ram kuning. Apa? Kan penyanyi dangdut zaman now kan yo ngene iki. Oh, karo bokonge nang ngene lho. Dang, aku tak nyanyi joget ana ya. Iya. Iki dibenakne sik no ora ngene iki no. Joget malah domblong. Lah wong ngene kok kon jogeti ya kepiye lho? Lah mau iso ngene-ngene kok Mau. Lah wong ngene kok jogeti. Piye lah jogeti? Kelambi kalih niki teng penjahit Painah Plesungan Pak. Kula ndak kebayak niki ndandakne kathok. Lah penjahit iki nyerik-nyerikne. Kula diukur nganggo meteran. Ngono to. Lah kok niki diukur nganggo mendong iki Pak. Niki nganggo mendong kayak ngono mestake niki lho Pak. Ngono wis kenek penak dienggo rek. Iya. Elok ya penjahite. Melok Jan. profesional. Lah iya. Iya. Ugong kan joget ae. Ya
Sini sayang. Le. Teng pundi, Bu? Rininya le. Oh Rini, nyaket oh. sing kagungan kersa. Ora. Pak Munari. Iki lho tak kon salim kancamu ki lho salim. Oh, salim toh, ya. Salim, Dek. Salim. Lah yo kualik to. Kualik, Sing kualik. cium kono. Aku kan ketoke bayi kok kethu kok ya. Oh, salim. Ki kancane kuwi. Nah, salim, Dek, salim. Salim. Sini sayang, salim, Dek, salim. Salim. Lho rek kualik Salim, Mas. kabeh piye? Cek siji Mary lho. Oh, siji Mary. Salim, nggih. Pinter sekolah iki. Amin. Adik sedaya. Amin. Anak uncek nggih gedene semoten iku, Pak. Nggih, gak apa-apa. Nyaket Pak Munari. Sing- Nah, ingkang menika lho Oh, piyayine. nang meniki. Nah, Nggih, Pak. Sing kagungan kersa. Terus pundi, Pak? Kesan Nggih. dan pesannya ngertos MC uncek ngeten iki. Pripun? Lumayan jare. Sing apik ya ngopo, Pak? Lumayan itu toko elektronik. Betul. Oh, mriki toko material loh. Mangke ngesake napa, Pak? Mbok bilih kagungan kelangenan lelagon menapa Pak Munari, kanca-kanca saged ngaturaken mangke kaaturaken. Napa? Jangan dengarkan Ya orang ampun lain. gugu liyane jenengan ki Mbak. Nah, dari hati Capek gunung mawon. capek gunung. Ngangge dijembengke, Pak? Jenggleng. Jenggleng kok. Oh, ganti ya. Ngomongan rek celap-celup ngono ta. Jenggleng, Pak. Nggih, mangke kaestokaken. Nggih, insyaallah. Sawi. Encek. Sawi. Kuwi Pak ya. Apa toh? Mbah, areng jenggleng ngono. Apa? Ada ingo-ingo. Mbah Kakung. Ajeng jenggleng, mboten no. Piyai semene iki sing ora ngguyu kok siji lho. Nggih. Ket mau gak iso ngguyu. Gumujeng kok. Oh, gak. Gumujeng di batin. Iki guyu terus iki. Iki iso. Pak Salim. Lho gumujeng to. Mbok yo guyu kaya kancane. Nek guyu pripun? Ya apa-apa. Salim ropake. Nggih. Mbok menawa Nggih, Kang Dalu yang Kakung nyuwun donga pangestu. Mugi kula sak kanca gancar. Yang Kakung panjang yuswa, awet sing momong putra wayahipun, nggih. Min. Nggih. Omoe kok gur a. Atok. Oh, nggih. Apa? Hah? Apa? Nggih ngono ae. Ya. Aku dibisi Pak yo nggih ngono ae lah. Padahal roh gak Hah? ndungu gak apa ngono. Krungu. Oh, lah iya. Tak kira Rumasan. budek. Budek untumu.
apa-apa. Oh disuwuk joget ae nyapa weh. Nyicil engko yo joget e lho. Oh engko. Padune kisinan kuwi kecelek. Tapi tenan katimbang kewirangan yo tak teruske. Lah tak kira ki arep digarap gayeng lho. Lah iya. Lah kok terus disuwuk. Gak apa-apa jenenge kreasi ngono kuwi. Garapan. Kreasi ya. Iya. Makasih. Matur nuwun Mas Heri, matur nuwun.